Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan bangun paguyuban komunitas gesang sesarengan sing begja rahayu. Lumantar waosan Injil dinten menika Gusti Yesus tasih nglajengaken kados pundi sabda ruwa lan nasihat dumateng para murid dalem supados para murid saged nglampahi gesang sak sae-saenipun. Gusti ngajak para murid aja lali sembayang sumendhe marang Gusti anggenipun nglampahi gesang nyuwun kekuatan ing ngarsa dalem. Yen namung gegeki utawi sumendhe cekelan mawi daya kekuatan pribadi, para murid temtu boten saged. Jenenge awake dhewe nggih nek wis lara sacara fisik kemawon wis ora iso ngapa-ngapa. Lara untu ngoten nika alah leda sambat ra ngadu bilah. Menapa malih yen lara sing parah ngasih bed rest. Dereng malih yen sing lara kuwi atine. Awake dhewe ya terus ora bisa ngapa-ngapa. Menika yen namung migunakake daya kekuatan pribadi. Para murid dikersakake tansah sembayang ndonga munjuk ing ngarsaning Allah lumantar Gusti Yesus supados nampi daya kekuatan anggenipun nglampahi gesang. Mirungganipun ya rikala gesang keraos awrat rasane kok susah rekoso. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembayang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabika kegiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi roh ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Yohanes bab 16 ayat 23b ngantos dumugi 28. Nalika samono Gusti Yesus ngandikani para murid, "Aku kandha sak benere, apa wae sing kok suwun ing ngarsane Rama mesti bakal diparingake atas asmaku. Nyuwuna mesti kowe bakal nampa supaya kabungahanmu bisa wutuh. Tekan seprene kowe durung tau nyuwun apa-apa atas asmaku. Kabeh iku mau anggonku ngandhakake mawa pasemon. Bakal tekan titi mangsane anggonku mituturi kowe ora mawa pasemon maneh, nanging kanthi wewantahan anggonku martani kowe bab Yang Rama. Ing dina iku kowe bakal sembayang atas asmaku. Ora perlu kowe dak kandhani manawa aku dadi lantaranmu ana ing ngarsane Yang Rama. Marga Yang Rama piyambak tresna marang kowe, jalaran kowe tresna marang aku lan ngandel manawa aku asal saka Yang Rama. Mula aku asal saka Yang Rama lan rawuh ana ing donya lan aku ninggal donya maneh lan sowan ing ngarsane Yang Rama." Makaten sabda dalem Gusti. Suawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem
Sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, sabdo dalem Gusti ing bojone pungkasan yen kula raos-raosaken kados pundi Gusti Yesus paring nasihat lan paring tuntunan supados rikala Gusti Yesus jengkar megrah dhateng swarga lan para murid rumaos piyambakan, para murid saged nglampahi gesang sak sae-saenipun lan anggenipun nglampahi gesang nggih tetep saged asung paseksen menggaing sih katresnan lan kawilujengan dalem Gusti, nglajengake menapa sing dadi pakaryan-pakaryan dalem Gusti lan sabdo-sabdo dalem wonten ing gesangipun. Menika temtu dados timbalan tumraping para murid sing ing sakmangkih bakal ngadepi maneka warni tantangan panganiaya sing nuwuhake rasa susah lan rekaos. Mila Gusti nuntun para murid dalem supados saged duweni cekelan anggenipun nglampahi gesang lan kula panjenengan sami cekelane temtu iman kapitadosan. Ampun ngantos cekelane liya. Simbah-simbah jaman rumiyin umum yen nggadahi cekelan. Awit naminipun cekelan kula mbayangake kaya simbah sepuh sing nyekeli teken le lumaku le sujarah wonten ing alam donya luwih aman merga ana tekene. Mbok dalane munggah utawa mudhun nek ana tekene kuwi dadi tanda kutip pitulungan. Menika cekelane simbah-simbah jaman rumiyin. Mbuh cekelan menika supaya dagangane laris, mbuh cekelan menika supaya ngayomi badan lan jiwane, mbuh cekelan menika gombelani keadilan lan sanes-sanesipun. Awit menapa nggih jaman rumiyin rikala agama utawi wartos bab iman kapitadosan durung tekan tanah Jawa, simbah-simbah temtu le pracaya ya marang kuwasa-kuwasa ing alam donya, kuwasa sing bisa ngalahake manungsa. Mila lajeng tanda kutip kerjasama supaya dadi cekelan. Gusti Yesus nggih ngajak para murid dalem supados nggadahi cekelan. Cekelane nggih Gusti Yesus piyambak lumantar donga, lumantar sembayangan. Mbuh kuwi sembayangan atur panuwun menapa panyuwunan lantaran Gusti Yesus. Lan temtu kemawon menapa sing dadi panyuwune para murid ora mung ndadosaken kabungahane para murid dadi wutuh, ning ya Gusti piyambak asung yang Roh Suci, Roh sing tansah ngayomi mitulungi. Menika temtu kekuatan ilahi ingkang dipun paringaken Gusti supados para murid duweni lambaran anggenipun ngadepi maneka wani tantanganing gesang, martosaken iman kapitadosan lan pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Wohipun cetha nggih awake dhewe bisa pracaya karo Gusti Yesus kuwi ya merga kasetyan lan kekuatan ilahi sing dadi lambaran para murid perdana nglajengaken pakaryan dalem Gusti lan martosaken sabdo-sabdo dalem. Yen para murid perdana menika do nglokro, do mutung merga susah, merga ra ana kabungahane, merga akeh le kudu korban. Kula yakin iman kapitadosan bab lan marang Gusti Yesus ora bakal tekan tanah Jawa utawa bumi Indonesia. Merga ra ana sing wani martakake. Ning syukur kepada Allah pilih para murid dalem Gusti, mbok ana sing berkhianat, mbok ana sing sok oye kados Petrus, mbok ana sing glendam-glendem ning pranyata rikala ngalami wungu dalem Gusti, para murid menika wantun martobat lan nganyarake diri dados pribadi-pribadi selaras kalian sing dikersakake Gusti. Mugi-mugi kula panjenengan sami nggih saged mekaten nglampahi gesang kanthi penuh kasetyan linambaran iman kapitadosan,
nglajengaken pakaryan-pakaryan kawilujengan dalem Gusti lan kula panjenengan nggih lajeng saged nampi kabungahan. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.